Gini roh semarai wedi ya. Sopo-sopo diamuk, sopo-sopo diamuk. Piye karepe, blegegek, blegegek. Jengkulmu melocot. Bagongnya aneh-aneh lah. Wis gek noleo. Sawangan Pasuryanku, Prabu Godayetmo. Yo, wah edan. Wah, sembut rewe. Wah, hei. Iki mau sing tak tolong Sembadra kok dadi menungso kaya ngene piye? Aku padamu. Hai Surasuti. Hai Sora. Aku padamu. Hai Sora wegah kok menungso apa kowe? Al-Fatihah pujuk Kiseno Nugroho. Kula menika mboten dipun jajah, mboten dipun bawahaken. Ning pendak sesasi pisan kula ngaturaken glondong pengareng-areng Gupeni, Peni Raja Peni, Guru Bakal, Guru Dadi, Mas Picis Raja Brana dateng Ratu Gusti kula. Naminipun menika Nalindra jajahan. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah. Koko Prabu menika dos pundi? Wis to. Kowe iki nek rembugan karo ratu SDM rendah kaya ngene iki. Wis. Wis, saiki gage timbalono sing sejati. Menawi ngaten lajeng kersanipun Ratu Gusti panjenengan menika menapa? Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Nalindra saking Tawang Gantungan jejulukipun Prabu Godayetmo. Menika Nalindra wengis. Menika Nalindra ingkang kejem. Mila kula dipun dawuh dening sinuwun Prabu Godayetmo menika prasasat sampun abenajeng kalian dewaning pepati tumuli kula bidal. Wigatosipun menapa? Kula dipun aturi supados ngaturaken nawala kunjuk sinuwun Prabu Indrawati. Nawala kula kunjukaken monggo. Kula aturi nyurasa. Kula piyambak dereng mengertos menapa ta isinipun nawala menika sinuwun. Kagatri sang kapirango. Renanggul kinembet kambet. Pong dosang reknaning bawono ya si tukang walangati ya si tukang kutu kering ya si tukang nasing tias ing tong tong Kresna kula wonten maring adhawuh bareng si Adi nyurasa isining tulis during nawala lah kok ndasang pasuryanmu katon rengu ora jenak geligaping paningalmu ora tajem kene apa Koko Prabu kula kedah atur wangsulan menapa dening Nalindra menika. Lho, sebabe isining nawala cetha bilih sesembahanipun Prabu Wirambana Dewa ingkang nami Godayetmo menika kala wau nglamar dhateng pun Bratajaya inggih pun lara ireng. Menawi ngantos kula mboten maringaken rayi paduka pun Sembadra, Ndarawati badhe dipun bumi angus dening Prabu Godayetmo Koko Prabu. Iblis lanet kukar dhewe. Maning jajalan sukertaning bawono. Wah, menungso ora tatanan. Kemewat. Wani nglamar karo adining Baladewa. Wani nglamar karo kadange Tarunanata Mandura Prabu Baladewa. Ora usah datang aku tembung bakal gawe geger negara Indrawati. Ndi godhoe mau mencampurmu Wirambana Dewa. Lho ngopo to iki? Nuwun sewu, dereng tepang, dereng kenal. Tidak kenal maka tidak sayang. Panjenengan sinten? Orang ngerti-ngerti dodok sering perkara lah kok dadi ngunek-unek iki karo aku. Lek uripanmu ganjel gawa punata Mandura Prabu Baladewa. Yen kowe durung tepung karo aku kadange werda. Ya kuwi wara Sembadra. Jroning tulis surasa ning nawala.
kowe dikongkon ratu Gustimu jenenge Udayatma. Ngelamar karo adikku Bratajaya lara ireng. Hm? Piye Nyai Prabu Ndarawati ora maringake lara ireng marang Prabu Udayatma? Sumbare negara Ndarawati bakal ditatekke bumi angus. Kowe baliyo. Baliyo kondo karo ratu Gustimu. Baliyo kondo karo ratu Gustimu. Yen pancen kepengin nantang karo wong Ndarawati, diajaki jembar Trinata Mantura Prabu Ladewa. Walah dal. Kaya rasa tak nyumbari Prabu Udayatma ratu Gustiku. Prabu Wirandana Dewa Keduga bakal gawe geger negara Ndarawati. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu? Kowe nantang karo Baladewa, iya. Durung tau ngerti karo Baladewa, durung tau tepung karo Baladewa. Iki Nalendra durung tau mambu ditantang karo wong. Negaraku ora tau ketekan mungsu. Ning dina iki aku sing bakal dadi mungsuhe wong Mandura, dadi mungsuhe wong Ndarawati. Iblis lanet. Kumpulan kece, menungso tataran, nantang karo Baladewa. Dile cete wedi ayo, dicung akhirat nyawamu. Setyaki ngopo? Nuwun sewu. Ngopo kok sajake pasuryanmu kaya ora seneng? Mboten seneng. Ora seneng perkara? Kula nyuwun mriksa. Sing dadi senopati Ndarawati sapa? Setyaki. Bawa Prabu Mandura wonten mriki menika dapuane Dayoh. Ana Dayoh kok ngundurke Dayoh kita tata cara ngendi? Upama Wirambana Dewa menika bakal gawe rusak. Sing kudune ngundurke, sing kudune nantang Wirambana Dewa. Aku dudu kok Prabaladewa. Lho, aja jangkar. Ya men. Nglangkai purbawasaning senopati. Loro ati kula tiwas didapuk senopati ora didhawuhi perang, rasane kaya diris-iris atine. Rumangsane dumeh dianggep ratu galak, ratu wani, ratu kendel. Terus ninggal karo senopati Ndarawati. Nek pancen kula iso ora didapuk dadi senopati, kula caosaken pangkat kasinopaten, kula trimah dados tiyang limrah kemawon, mboten gadahi pangkat sinopati. Kusik to aja nesu, nesu mawon. Panjenengan kurang adil, panjenengan kurang wicaksana. Nek ana Dayoh sing bakal gawe geger Ndarawati, sing duwe kewajiban ngundurke Setyaki, dudu kok Prabu Baladewa. Mendel-ndelke. Terus karepmu piye? Terus karepmu piye saiki aku manut karo kowe? Nyuwun balilah. Balilah apa? Kula badhe medal Jawi. Karepmu menggak Koko Prabu Mandura. Nek Koko Prabu Mandura ora gelem tok penggak babar pisan mungsuhku loro. Lho, loro sapa? Wirambana Dewa karo Baladewa. Lho. Aja ngono to, mboten. Pikantuk menawa mboten. Nek mboten pikantuk, kula aturaken pangkat senopati. Ning nek aku entuk, kula nyuwun pamit. Ya wis kana sakarmu. Sakarmu maton lega pikirmu. Nyuwun pamit. Nyuwun mapunten sing dadi patih ning Ndarawati niku sapa? Ora iki kok Udawa kok melu-melu. Mboten perkawis melu-melu. Wong nomor 1 teng Ndarawati niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wong nomor 2 niku patih. Kula niku wakiling ratu. Lah kok dadi patih? Kekuatane dilangkai karo senopati. Senopati mriku sak ngandhaping patih. Panjenengan utusan karo senopati, terus patih kon ngopo? Lah terus karepmu piye? Nun. Saiki karepmu piye apa kok ya arep perang karo Wirambana Dewa? Apa arep menggak Koko Prabu Mandura? Mboten, kula namung matur kemawon. Wong edan ora. Aulun. Nyadong timbalan. Wong aku ki nek weruh kowe perang ki aku malah guyu. Kowe ki patih ora tau duwe kadigdayan, ora tau duwe kekuatan. Ning pancen pinter maranata para kawula, mula kowe tak anggap dadi patihku selawase urip. Ning sesuk meneh nek perang kuwi ora usah dadak. Tok ketok wong kuwi patih ki ora iso perang kok. Iya. Nek Setyaki pancen wangun, nek kowe ora wangun. Iya. Ayo. Bali neng papanmu sendiri kok ngistakan dah. Kawulo tatanan Udawa. Iya, baris. Ora. Tatanan Udawa nganti kasempyok ing aradan. Mergo iki mengko bakal ana perang gedhe negara ing Ndarawati. Ngistakan dah nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
kaya wis ora ana dawuh maneh sombo lawan nimbalan ngadawu budhalo kang padha sepo jenenge ingsun kondur ngedaton sinambi manggi lawan bibimu ya kuwi adik Woro Sembodra bakal ndak kanthi wong pengastara Gada Madana iya Rama Prabu sembah kula ing ndherekaken jengkar maduka Kanjeng Rama Prabu iya sombo Udawa wonten timbalan budhalo kang padha sepo kaya wis ora ana dawuh maneh kawula nuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa purna gati ning pananggilan sanata suku ndur ngedaton jeluk saking gambar itu kenapit gambaran gading kadhelaken sanggening perombahan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampir upacarane keprabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto katon gumebiar busanane ayo endi sing jeneng Prabu Baladewa wani nantang karo Prabu Wirambana Dewa malah ilang tata kramane ilang unggah-ungguhe ing katasune ing Datulaya wani mulasara kelawan Prabu Wirambana Dewa sapa iki bakon harwaku Senopati Ndorowati Raden Setyaki Raden Setyaki Wresniwira Wresniwira singa mulang jaya singa mulang jaya endi Prabu Baladewa ora sah dadak ngrasani Kanjeng Prabu Mandura ayo Setyaki wae ayrana lho wani ora sing tawedeni apamu lena pangendhamu tebak dadamune margane batimu sing lena mrapting lalis Prabu Wirambana Dewa Wonten timbalan
wis lakon dadi perang antaraning panjenenganing sun karo prajurit negara Ndorowati. Nuwun sewu, sampeyan mangsaipun sinten? Ngakune Senopati Ndorowati, arane Raden Setyaki. Nek daratur kula ampun mang bajutke. Ampun mang teruske mergo nuwun sewu, Raden Setyaki niku arep dedeg piadeke ora padha karo sampeyan ning digdayane kliwat ukur. Niku satriya pengpengan. Kula nek matur niku napa antene mboten ajeng kula gawe-gawe. Kula ngetutke ratu kaya sampeyan niku sepriki niku pun wonten pirang-pirang nalindro pendak-pendak perang karo Setyaki mesti mati. Pendak-pendak perang karo Setyaki mulih dadi aran. Mula sampun ngantos sampeyan niku dadi genepe ratu sing kula dherekke sirna muluk mungsuh Raden Setyaki. Kulo dereke kundur mawon. Yen aku bali nopo dukaning Prabu Godayitma. Merga ora iso mboyong Wara Sembadra. Mula tinimbangane aku mati kodhok ana ing negara Tawanggandungan. Luwung mati ana ing negara Ndorowati tak ikhlaske nyawaku. Piye, Lung? Wis nengke wae, Kok. Wis ora kena iso dikandani ya wis arep ngapa meneh wong awak dhewe iki batur pangembating catur. Nek iso ya diomongi dene ora ya wis. Are diomongi kaya ngapa nek pancen wis gugu karepe dhewe ya wis ora bakal iso kendho kekarepane. Terus sampeyan ajeng tumindak nopo? Setyaki nadyan atos awake. Setyaki nadyan digdaya. Ning aku duwe pusaka kok. Pusakane Siung Pengapit. Siung Pengapit, Siung Pengapit. Setyaki tak cokot ora nglimpang dadi kondo aja dundang Prabu Wirabana Dewa. Sing atos-atos sinuwun sing prayitna ngati-ati ya. Iki kowe areng ngalem nggo napa? Kowe areng ngalem nggo napa? Pendak-pendak kowe tuk mungsuh, kowe mbombong mungsuh ngendak ruang. Ora tau kowe mbombong karo ratu gustimu dhewe. Saiki sawangen, ngaku sencaki ambuh. Ngaku awake atos ning tak cokot gletak kuwi tekaning pati kuwi deloken kuwi. Iso-iso. Ngono iki kok jongkong-jongkongke ora. Nyatane saiki ndi? Ayo. Kowe ngandake Setyaki ora kisa tekaning pati. Kena lara luputing pati. Saiki deloken gage. Kuwi sawangen tak cokot pisan nggon kuping Sencaki gletak tekaning pati. Kuwi sawangen, kuwi. Wala. Ana ratu wong tuwa lho, kula niku wong tuwa. Arepa kula niku batur karo sampeyan niku tuwa kula. Mula ora sok nyekeli nggon sirah. Lung, he? Reneo, ngapa? Sentyaki mati. Setyaki mati iki lakone apa? Lho nyatane tekaning pati kok. Kuwi ora mati ning ngaso. Kok iso? Ngaso. Nata ambegan, nata pikir, nata tenaga. Ratu Gusti iki bakal tak kapane. Terus kowe bakal tak kapake kuwi karo Setyaki wis ditung. Mula wong tanah Jawa iki nek ngaso ora ketara kaya ngono kuwi. Wis to. Percaya karo aku. Apa iya? Domongi kok maido senengane. Bilung, dalem tak cokot mati. Alah Setyaki kok ming sak cokotan. Niku ora mati ning nusun pikir, nyatane tak cokot mati.
nyatane tak cokot mati. Niku mboten mati, ning ngaso mati. Urip mati, urip mati, urip. Totoan lho. Karo Ratu Gustine nantang totoan. Lho wani ora. Lho wani wae manut nderek. Nek mati manut, pecah sirahmu nderek. Nek urip manut, tak gajul. Lho. Gajul ya gajul. Dadi. Pokoke waton kendel wae. Setiaki kok yahene mati ki lakone apa? Nyatane nglithak. Ora usah cerewet kuwi arep melu apa piye? Melu apa? Melu totoan. Lho, malah nantang aku. Nek mati manut. Nek mati tak plotot wetengmu. Oke, dadi. Nek urip manut. Tak betot? Iya. Dadi wis. Ming karo tumbuk bejane mbilung. Nek Sentyaki mati pecah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Sentyaki urip nggajul juragan betot kang togek. Eh ya ming kari wong ki neter ketrimane urip. Oh alah Den, Ndara Setyaki satria pengpengan kok ming sak cokotan. Ah nek cara aku isin. Nek cara aku isin Senopati Ndarawati. Singa singaning negara Ndarawati kok ming mati sak cokotan iki nek cara aku pirang. Ngopo lung? Ngapa-ngapa piye? Nembus patang nomran. Patang nomran dengkul mlocok ngopo lung? Noleh ya, noleh ya. Oh, ya, ya. Ngopo gob mang noleh, mang noleh. Loh. Setyaki iso urip ana Dewa Welas. Ora minggat kene marganing patimu Singolino Prapti Lalis. Mas, mas ngopo? Ngelunasi. Loh. Oh, gajul tenan. Gajul tenan utange. Kene gok. Ojo. Aku mung ngapus-apus. Wong tuwa kok cangkeme mencle-mencle. Kene. Ojo lung, kene to sak betotan. Ming mak celuk ngono tok wis. Loro. Loro apa? Kene to. Hmm, kowe. Lho kok nang kene. Sisan bae. Setyaki nggugu karepe dhewe isih ana Dewa Welas. Oh babamu. Ayo ketapno Purwadya bolomu. Aja mung ijin ketanggungan. Yen ijin kowe bakal tekaning pati. Wah, kene marganing patimu. Banggau tayoni Prabu Wirambono Dewa. Jagi wonten nimbalan. Kowe mau matur karo panjenenganipun Kakang. Yen to munduring Wirambana Dewa tak pasrahke marang Si Adi. Si Adi wis sago. Bledhug mangampak-ampak lebur kasaputi kang ketok kerai banteng karo macan. Ning jebul tinemune wis dadi peperangan antaraning Si Adi karo Wirambana Dewa. Kasinggihan mekaten. Oh mundur. Ih, Koko Prabu. Sampun ngantos paring duka dhateng ngrayi. Sebabe nyuwun pangapunten. Sareng kula abenajeng kalem Prabu Wirambana Dewa. Piyambakipun nggunakaken daya kasantikan. Lho, daya kasantikan guna kaprawiran piye? Nyokot jangganipun ingkang raipun Setyaki. Badan kula kraos panas sepisan kaping kalih kula mboten ngraosaken nanging ganep kaping tiga. Kados ndrodhog awakipun ingkang raipun Setyaki.
Satu makhluk dipun getak kendang kamracun dan kuntal kamrabal. Dasaripun ingkang dipun adberajeng-ajeng dening Prabu Wirambono Dewa sanes ingkang Rai Setyaki. Sing diarep Prabu Wirambono Dewa sapa? Paduka Kanjeng Prabu ingkang sampun wantun dak siya kalipun Wirambono Dewa. Manguwuh-wuh wonten ing paprangan pundi Baladewa, ndi Baladewa ngaten aturipun Wirambono Dewa. Iblis lanat. Panas maling jajaran sukertaning bawana nandang rono tomantro Prabu Baladewa jelek nyawang kelaring jagate sembeng rebulan balan. Hei, Wirambono Dewa yo, nandang rono tomantro balan. Sora tatanan wis jelek nyawang klaring Jakarta sampeyan rembulan nyidam terbelo kowe nantang karo Baladewa. Apa niki sing tak karepke? Kowe sing wani gendak sikara karo Wirambono Dewa. Apa Nalindra ora ngerti tata krama? Apa Nalindra ora ngerti unggah-ungguh ing ngatasé aku dayoh didugang nganti kontal saka pendopo negara Indrawati. Kowe wong kang ora ngerti tata krama, wong perang ora nganggo tata krama. Wong perang kirane wani karo ora wani. Nek pancen kowe wani ayo ngadu dadamu. Yen pancen kowe ora wani minggat saka negara Durawati, ora sang ame-ame Wara Sembadra. Aku bakal njaluk Wara Sembadra. Tegese kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu? Ah, ora minggat dubrak tukak tahu bangka mate. Wah! Ayo! Mata sastra cendramu, wateng najis kang jaya. Sauto karep tekan buri ayo. Kurang gaman bedatyo, kurang bolong bene, ampian kowe wong Jawa rebut kendaraan mati, ora lakon mati triplodot diajak. Aku mati aku mungsu Baladewa ora entuk papan kok. Mati aku. Sabar, sabar. Sabar sareh. Mboten sah bengok-bengok ndak malah konangan wong Durawati. Wah edan. Edan. Wah ratu galake ora umum. Aku ra dinehi nggon. Ngantem pisan pindho malah diunek-unekke didugangi ra iku dijoto sira iku. Mati aku, Gong. Aku slametno, Gong. Niki pun kula slametke. Tenang, tenang. Sareh. Iki nanti. Niki teng jugangan. Loh. Ratu adi kok dekem neng jugangan pun to. Waton slamet. Waton slamet. Nek mboten kula slametke sampean remuk mungsuh Baladewa. Aduh, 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 aduh. Aduh, mati aku. Wah, wong kok kaya ngono. Perang kok muring-muring sak penake dhewe. Mongko sikile ndugangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unek iki kaya ngene piye? Nggih niku watake Baladewa ngoten niku. Oh, edan. Edan. Ampun seru-seru, ampun seru-seru. Nek nganti konangan wong Durawati remuk niki kula karo sampeyan jegur teng jugangan. Halo, adah. Sareh, sareh. Halo. Bilung piye, bilung? Duka ora ngurusi bilung sing babaku kula nyelametke sampeyan. Halo, adah. Do nendi ya? Udan-udan kok do kelitian. Mbok yo ngeyob, Gak. Lah kae bilung. Kae bilung kae. Wene ana tandha men melu rene. Nggih. Ora weruh wong kula karo sampeyan teng kedukan lemah kaya ngoten. Oh, do nang kene. Lamit, lamit. Piye lho? Wah, rame tenan. Ratu Gustimu ngamuk sencake dicokot. Udawa dicokot lha dalah konangan Baladewa. Dunek-unekke kowe jleng nyawang gelaring jagat brul brul brul. Wah seneng banget aku ndelok.
Ratu Gusti ini kalah kok malah seneng. Ya ben kandhani ngeyel kok mbok mudar mbok men. Sare aja seru-seru ndak malah kunangan wong Dorowati. Sediaki wonten timbalan. Ratu mau tak ajari ilang tak kedhepe iki. Sajake ndelik lho iki. Goleki ngestakaken dawuh. Udawa wonten timbalan. Goleki ngestakaken dawuh. Ora nyoro lho. Anteng lho. Kunangan kondha. Sopo? Setyaki. Setyaki. Heeh. Kaya ilang ora tak kedhepake ya. Ora katon menungsane. Sopo lung? Udawa. Setyaki meneh saya deres. Heeh. Udawa saya deres. Heeh. Lah iya. Ketemu lah Setyaki. Boten. Edan marus maning jajalan. Lah kok dadi ilang? Kula piyambak mboten mangertos. Nah, kaco iki gak kaco. Kok ora keslomot? Wis ngerti kok aku. Udawa kok udan-udan kok udut. Aneh-aneh ora. Ora ketemu nalar to aku ya ya wis mlebes ket mau to. Ha iya. Rumangsaku kok werna-werna wae. Lah terus piye iki? Melayu wae kok. Melayu wae. Kresna rung liwat ki. Ya iso ben ora liwat ya ben Kresna ora sadi kon liwat. Kaya ngene kanane kok dadak akon Kresna liwat barang. Monggo Gusti. Liwat ndi kok mlebet ngalas kemawon ngajar. Yai Prabu, Koko Prabu wonten timbalan. Piye? Apa adikku lara ireng Bratajaya iki? Sarujuk yen to kakanthi marang Astana Gadamadana. Kula sampun ndangu kanipun para Sembadra. Malah piyambakipun ugi nayogyani menawi dados pangandharipun Maduka Kanjeng Koko Prabu. Halah-halah, yen pancen kaya mengkono, mbok menawa wis gambuh. Mbok menawa wis pancen pinesti antaraning Turasing Mandura pun ngageng Yai Prabu apa dene Ula Sembadra dina samengko mapan ing Astana Gadamadana. Kakang Prabu, yen pancen kaya mengkono dawuh Kakang Prabu Mandura aku mung kari manut. Aku mung tansah ndederek marang ngersaning Kakang Prabu Mandura. Sembadra, wonten timbalanmu apa? Ana jeneng Astana Gadamadana samengko si Adi kelawanipun Kakang apa dene Yai Prabu Kresna. Nglakoni tapa Brata? Nglakoni prihatin. Iya Kakang Prabu. Supaya entuk kanugrahaning dewa ingkang winastan Wahyu Purba Sejati. Mbah sapa ingkang nampa bejo entuk Wahyu Ratu. Kuwi mengko bakale bakal nurunake wijining ratu ning nusa Jawa. Syukur bage sira yayi lara ireng ing kedunungan wujuding baboning nalindro kang mangkono putra putramu besok ingkang bakal kuat ngelintir sejarah ing nalindro ning nusa Jawa. Yen to pancen kaya mengkono ayo enggal digelak lakune prapta ning Astana Gadamadana. Koko Prabu, leres saturipun Wara Sembadra benjang entosi menapa mangke menapa ingkang dipun entosi. Dinten sak mangke monggo dipun gelak supados prapta ning Astana Gadamadana. Kresna, ayo bareng kelawan pun Kakang. Monggo, ayo Sembadra. Ayo Kakang, aku mung kari nderek kersaning Kakang usak karote.
pasaning Ubadara. Wirambana Dewa, ing kasinggihan mekaten sinuwun. Sesembahan kula Prabu Gadayutma mboten nyana milih paduka malah sampun caket kaliyan negaring Darawati. Yo, pancen bener. Wis ora iso ngampah marang kekarepan ingkang Drebala jroning ati. Kumudu aku weruh kalawan citraning titising Widawati ingkang mampan wonten ing angganing loro ireng ya Bratajaya ya Wara Sembadra. Piye kabar mengko tak utus ngaturake nawala marang Sir Prabu Darawati. Loro ireng adine wadon bakal winengku garwa nalindring tawang gantungan Prabu Gadayutma. Mugi dados ning kawuningan sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono. Nyuwun pangapunten lan kula nyuwun gesang. Kula sampun ngaturaken awala kunjung sanipun sinuwun Prabu Darawati lan awala paduka sampun sinurasa dening nalindring Dwaraka. Nalika semanten dupi wuninga bilih isining nawala mboten sanes kejawi namung anggen paduka badhe mengku garwa pun diahayu lara ireng inggih pun Wara Sembadra. Katingal murina penggalipun sinuwun Prabu Darawati ingkang boten trima kadhangipun sepuh nalindring Mandura Prabu Baladewa. Ingkang abdi sampun budidaya nglampahi perang wonten negaring Darawati abenajeng kalian senopati. Ingkang sekawit ingkang abdi pun Wirambana Dewa saged mimpang utawi saged tunggul. Nanging saring ingkang majeng nata Mandura Prabu Baladewa. Diwaji sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi pun Wirambana Dewa kula tadah wadono lan nyuwun gesang. Ingkang abdi pun Wirambana Dewa inggih mboten saged ngungkuli kridhanipun Prabu Baladewa. Samangke kula mundur saking pabaratan ingkang wigatos munjuk atur ngersanipun paduka Gusti kula inggih sinuwun Prabu Gadayutma. Bilih mraping kula tindakaken cabaring damel. Wah, iblis anak karepe dhewe. Sumbut karo nggonmu duwe kesaguhan marang nalindring tawang gantungan Prabu Gadayutma. Nggonmu ndak dawis kaya ngaturake nawala ingkang sekawit aturmu sajae kaya Sembada ngaturake Wara Sembadra. Nanging jebul mung kakean gunem tanpa guna nyerweteh kaya bethe sewun bapa pantegalan ndrewili kaya grojogan omonganmu ning ora ana nyatane. Wong Darawati aja padha alok kelangan putri Mandura bareng. Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra. Ah perkencang laru doyong pak pak pong buk bolong kali cede sapa sing gawe ora pidi sowanipun sukmo sekawan ing ngriki lenggan sak mangke kula timbali wonten ing Bali Marti Kundo Manik. Ah dalah menika mboten paling kados wayah paduka pun rekyan Wara Sinta nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya miwah satriya ing ngriki kastuba pun Lesmana. Namung datosaken gumun raos ing manah kula dene wonten jalma alus ing mapan wonten sakwingipun Lesmana menika sinten di? Menika wujud kasutapanipun Lesmana. Anggenipun sampun alampah wadat mboten sesenggolan kalian wanita slamenipun gesang temah babar wujud jalma alus. Ingkang winastan Lesmana Sadu Kakang. Ala dalah Lesmana Sadu kasinggihan mekaten. Soho sukma sekawan ingkang dadosan saking Sinta Rama Lesmana miwah Lesmana Sadu dinten sak mangke badhe manjalma wujud kanugrahan ingkang winastan purba sejati. Ha inggih, inggih. Purba sejati menika pinirang dados sekawan werni. Winastan cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat lan juwananing rat. Cahyaning rat kasalira dening sinten? Cahyaning rat kasalira dening pun Lesmana inggih satriya ing ngriki kastuba duk nalika semanten. Kenging menapa sanes Prabu Rama Wijaya? Krana kula nuwun sewu.
Nadyan ingkang dados Nalindradut nalika semanten Prabu Rama Wijaya nanging kasutapanipun kawon kalian Lesmana. Setya bektinipun kalian Kadang Redha satemah Raden Lesmana duk nalika semanten alampah wadat mboten sesinggolan kalian wanita menika krana anggenipun tansah setya bekti kalawan kadangipun Werda inggih menika pun Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya. Inggih. Mila sampun katetepaken bilih ingkang anyalira wahyuning ratu menika namung Lesmana wondene Nalindring Pancawati pun Rama Wijaya namung anyalira wahyuning patih inggih menika reksakaning rat wondene wimbaning rat sampun boten kliya malih kasalira dening Rekyan Warasinta wondene yuwananing rat utawi wahyu wadat kasalira dening Lesmana Sadu. Inggih menika ingkang pengker piyambak menika Kakang. Ala dalah inggih, inggih. Kabijaksanan Paduka Adiprawisi Bathara Guru tumuli katimbalana. Ingkang wayah ngene sampun ngabiyantur ngersa Paduka Adipramesti Manikmaya. Kakang Rodo, Ratri Lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih ngestaken dawuh. Sinta, sembah bekti kula kunjuk ngersa Paduka Ewangadi Pukulun. Iya, iya. Rekyan Warasinta ulun tompa karya Bombong Tiasulun. Rama Wijaya Pukulun wonten timbalan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Rama ulun tampa Lesmana Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lesmana ulun tampa Lesmana Sadu inggih Pukulun wonten timbalan ing adawu namung dinten sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Sinta Rama Lesmana lan Lesmana Sadu sira kabeh wis padha wanuh jeneng kita wis ulun dawuhi analira wujuding kanugrahan ngerti yo kejaba sira kuwi bakal manjing angganing titah ingkang wujud kanugrahan kang aran wahyu purba sejati ingkang pinerang dadi patang werna ya kuwi cahyaning rat reksakaning rat wimbaning rat lan jiwananing rat nanging luwih gedhe dharma ingkang durung rampung nggon kita mapan ana ing Janaluka kudu nerusake kewajiban mangluruh satru murka sarana kita manjing angganing titah ingkang wis pinesti mapan ana ing astana Gada Madana. Mula nggir ora usah kita nyuwun priksa kelawan panjenengan ulun apa to sababe dene jeneng kita ulun dapuk minangka kanugrahan kang aran wahyu purba sejati sayektine Rama lan Lesmana apa dene Rekyan Sinta lan Lesmana Sadu apa ingkang kita lakoni ning jagat duk nalika semana sayekti dina iki durung paripurna mula kita kudu tumimbal lair momong angganing titah ingkang kewajibane tanpa beda kaya kita duk nalika semana mangrurah satru murka hambrasto angkara murka ingkang gumelar ning jagat mula kang sangka kuwi nggih wis ulun tetepake nggon kita bakal manjalmu angganing titah sayekti mboya ana liya kejaba mung ana mapan astana Gada Madana ya titah ingkang wis piniji bakal pikantuk kanugrahan samengko padha bakal mapan ana ing astana Gada Madana ya mung pertitis nggon kita matrapake kalawan kasuwargan kita sabab yen to nganti kleru nggon kita matrapake kasuwargan sayekti bakal ngubar jagat saisine nanging yen to trep lan jumbo kelawan kewajiban nggon kita ayahi ana ing Madyapada satemah bener sarta pener nggon kita matrapake kasuwargan kita sayekti ing kono bakal dadi sarana nggon kita nerusake kewajiban hambrasto angkara murka ingkang gumelar ing jagat iki Sinta Rama Lesmana lan Lesmana Sadu nggir ing tansah mar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup prasto ada paduka Ewang Adi Pukulun lilan ana ingkang abdi madal pasilan nindakaken dhateng kewajiban semanten ugi Pukulun kula nyuwun tambahing pangestu kula iki nyuwun pamit Pukulun mandhap wonten ing astana Gada Madana. Pukulun menapa ing dados dawuh paduka ingkang abdi punus menawa sadu tansah ngestu padha surtiti ngati-ati duga-duga digawa.
Ulun sangonipun Jamantra Rahayu niskala saklaku jantra kita satemah kita bisa manjing kelawan kasuwargan kita Wahyu Purba sejati. Doyok Pak Pak Pong, Pak Pak Pong, Bu Bolong kali cede sapa sing gawe dados pakaryanipun Rama Wijaya sak keluarga menika dereng purna to di Kakang Rodo kewajibaning satriya ingkang ngambrasta angkara murka menika mboten badhe purna krana jagat menika wontenipun namung kalih perkawis apadang peteng bungah susah bejo ciloko ala lan becik mila menawi becik menika kala wau tumunten boten dipun andhapaken wonten ing jagat sayekti donya menika badhe kaprawasa watak ala. Inggih. Rama sampun brasta dasamuka sawadya balanipun ewadene dereng purna kewajibanipun nadyan kedah tumimbal dados wujuding kanugrahan manjing angganipun titah. Nanging nyatanipun menika dados pakaryanipun nadyan boten sarana wadak lumampahing Prabu Rama Wijaya menika sanyata sak mangke panjen puspinesti kedah ngrampungi pakaryan mekaten Kakang menika mangke badhe wola-wali badhe mekaten lampaning kang dumunung wonten ing jagat Kakang Rata. Inggih monggo dipun awat-awati lampahing purba sejati sawi di kula dherekaken. Ung mastunama sidam sekaring bawana langgeng ndadosaken kagiyat raos sing manah kula menika mboten pangling kados anak Prabu Indrawati ngepareng rawuh wonten ing Astana Gadamaduna. Nuning nggih nuwun sewu Bapak Penemban ndadosaken kejut raos sing manahipun Bapak Penemban kapi jembawat ingkang putra ing Durawati ingkang kepareng sowan ngabiyantara kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iki kula tampi dawuh sami-sami Bapa Kapi Jembawan ingkang putra ing mandura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iki tiyang agung kula tampi dawuh sami-sami Janur Gunung Kadingaren teka rawuh wonten ing Astana Gadamaduna. Nuwun sewu Bapa Penemban sowan kula mboten taliwara ingkang saderengipun tumuntun daya-daya kula sowan wonten ing Astana Gadamaduna. Estunipun namung netepi dhateng dawing dewa ingkang sampun kula tampi magepokan kan kawontenan Astana Gadamaduna ingkang sakmangke badhe dados papan tumedhak ing kanugrahan ingkang nastan Wahyu Purba sejati. Mila ingkang saking menika tumuntun kula kan Kakang Prabu Mandura sowan ngersanipun Bapa Kapi Jembawan ingkang wigatos nyuwun dipanilah paduka Bapa Penemban Kapi Jembawan keparenga suka liraning penggalih sakmangke keparenga ingkang putra manjing teleng Astana Gadamaduna krana anggen kula kepengin sanget neter dhateng katrimaning gesangipun ingkang putra ing Darawati saged ing sakmangke kula pikantuk kanugrahan peranganipun Wahyu Purba sejati menika Bapa Penemban Kapi Jembawan miyat langening kalangguan aklar pandhan moncar tinon lir kekunang suremsara tetan padhang kasoran bajaring purnaming kekono dasari mangsa katiga ing
anak Prabu Ndarawati. Gandeng Astana Gadamadana menika papan pesaranipun darah Mandura. Ingeng Sumare menika Nalindra-Nalindra ingkang lenggah wonten negari Mandura. Mila menawi jengandika badhe tuwi dhateng pasaranipun para pepundhen menika Purbawasa wonten Asta Paduka anak Prabu Ndarawati. Bapa Jembawan wonten dawuh sinuwun. Namung kula suwun kanthi sanget sakmangke Bapa Jembawan. Wonten suka lelaning penggali sakmangke ngemot-emot dhateng aturipun ingkang putra ing Mandura. Kepareng anak Prabu Baladewa badhe paring dawuh menapa. Kula suwun kanthi sanget menawi sakmangke wonten wujuding satriya Nalindra menapa dene Brahmana ingkang badhe mlebet wonten ing Astana Gadamadana. Menawi menika mboten wonten sambung rapeting darah kaliyan turas Mandura. Kula suwun sampun ngantos dipun paringi palilah. Sabab sak mangke namung badhe ngeridu anggen kula kan kadang Yai Prabu Kresna Anggayuh wujuding wahyu purba sejati. Menapa sampun dados dawuhipun Siwon Mandura badhe kula estokaken. Monggo kula aturi tumunten manjing wonten teleng Astana Gadamadana sinuwun kekalihipun. Kanjeng langit kelapa-lapa baton lir kincanging risang mawe gandrung mboten pangling kados Kiai Semar. Iya Jembawan, aku sing sowan Ki Lurah Petro. Jembawan Ki Lurah Bagong. Munyok tuwa wis gong kuwi karo kabeh Jembawan kae iki pendhita e nek ra munyok. Ha iya nek munyok tuwa ya aja nesu. Wonten menapa Kiai Semar dene sowan utawi rawuh wonten ing Astana Gadamadana? Nglarapake karo bendaraku Ndara Permadi. Nggone kepengin nyuwun palilah kelawan kowe bakal mlebu ning Astana Gadamadana. Jembawan, kula nyuwun mangapunten Kiai Semar. Sepinten kalepatanipun ingkang abdipun Jembawan tadah wadana? Piye? Menika kala wau rawuhipun anak Prabu Ndarawati miwah anak Prabu Mandura. Sumawana ingkang rayi inggih menika pun Gusti Ayu Bratajaya inggih lara ireng. Paring dawuh kaliyan abdipun Jembawan bilih sak mangke badhe anggayuh kanugrahaning dewa mapan ning Astana Gadamadana. Monggo wanter ngendikanipun sinuwun Prabu Mandura bilih sinten kemawon ingkang badhe mlebet wonten ing Astana Gadamadana. Menawi boten wonten sambung darah kaliyan turas Mandura boten kenging mapan wonten teleng Astana Gadamadana. Lah terus daraku iki Ndara Permadi iki apa ora mbok keparengake mlebu ning Astana Gadamadana? Kula sampun matur menawi boten wonten sambung darah kalian tiang Mandura boten dipun keparengaken. Jembawan kowe iki kethek tuwek ora ngerti. Iki pendhita ning ora tau ngerti silsilah. Coba saiki petungen. Ndara Permadi kuwi putrane sapa? Raden Permadi menika atmajaripun sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Kuwi rak sudarmane utawa bapakne. Lah ibune menika atmajanipun Dewi Kunti. Nyok. Ibune Ndara Permadi Dewi Kunti kuwi saka ngendi? Saka ngendi? Cecake untune wae, Pak. Aja gong kowe iki radonge kok senengane melarang-larang
sampai naik dewe. Kuwi rayine Sinuwun Basudewa. Sinuwun Basudewa kuwi wong tuane ndaraku Ndara Kresna, Ndara Baladewa karo Ndara Lara Ireng. Iki eneng Turas Mandura, iki eneng Getih Mandura. Kok kowe iso muni nek Ndara Permadi ora Getih Mandura? Hm? Iki. Nyuwun pangapunten. Eh, nyuwun pangapunten bubuti wulumu modar. Inggih, nyuwun pangapunten. Wis, Den. Mlebu nastana kula sing tanggung jawab jembawan iki. Den Mrayitna Semuriris Semuriris eka balik titiyani Gandayani Kakang Semar eneng apa teko kowe nyandhet lakuning Permadi mangke riyin astana Gandamadana niku papan sing ora lumrah papan sing gawat iya monggo kula ngerti sampeyan niku ajeng mlebu ning astana Gandamadana jumbuh kalian sing mang dawuhke wau entuk sasmitaning dewa supaya nggayuh wahyu purba sejati rak ngoten to iya mengkes teng jero ning astana Gandamadana menika wonten wujude sela gilang wujud sela gilang nggih niku papan pelengganing Sinuwun Prabu Rama Wijaya duk nalika mejang kalian ingkang rayi Raden Barata nalika dipun dawuh supados gumanti keprabon wonten ing Ayodya iya sampeyan mangjajal lenggah wonten ing Sela Gilang niku. Nek sampeyan kuat lenggah teng Sela Gilang niku teges sampeyan sing kuat kedunungan wahyuning ratu. Mengkono Kakang. Nggih, ning kula njaluk sampeyan mang sifat panglemunan. Tegese aja nganti iso disawang nganggo netra lumrah. Mangilangi wujud sampeyan, watak panglemunan. Mengkono. Pun sampean mang lenggah disiki Nalendra Ndarawati kalian Nalendra Mandura kalih Dewi Bratajaya mang disiki sampean mang lenggah teng watu niku ning kanthi panglemunan lho kula weling iya Kakang Semar ngestoki gawe Kanjeng langit kelap-kelapaton lir kinsanging riseng awe gandrung ing Koko Prabu nggih sakataing masaryan menika asranipun para pundin sedaya yo aku ngerti Koko Prabu pirsa menapa aku kok tak ajak iki wujuding watu watu iki apa Kresna Koko Prabu, nggih. Sela Gilang menika papan pelengganipun Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Nalindra ingkang kawasa ngratoni Triloka duk nalika semantet. Sela menika kinarya mejang dhateng rayinipun Prabu Rama Wijaya ingkang namipun Raden Barata ingkang nalika semanten badhe dipun dawuhi supados gumanti keprabonipun nalika nilar praja manjing wana inggih menika negari Ayodya. Terus monggo dawing jawata ingkang sampun kula tampi
Sinten ingkang kedugi sarta kiyat lenggah wonten ing Sela Gilang menika? Inggih menika kang badhe pikantuk wahyu cahyaning ret peranganing purba sejati inggih menika Wahyu Ratu. Lho. Sapa sing kuat lungguh? Watu kuwi bakal entuk Wahyu Ratu. Kasinggihan mekaten. Apa pun kang dikemarakake jajal, kula sumanggaken. Wah, ada yo, jajale. Jumangkah Sang Baladewa. Nalika semanten arsa lenggah madaning Sela Gilang. Kilaranipun Sang Nata Prabu Ramawijaya. Parandiring sak mangke datan prayitna bilih mriku sampun lenggah Sang Permadi ya panengah Pandhawa. Dupi Sang Baladewarsa lenggah telenging Sela Gilang den jongkongake dening Sang Permadi dawah kalenggak kagiat nata ing mandura wau. Yo. Wae! Wah! Wae, dan. Wah. Wah. Oh, jagat Dewa Bathara weh la ora nyono. Ing antase wujuding watu wae kok kekuatane ngedapi-dapi. Barang pun kakang arep lungguh ning watu Gilang mau kaya ana tangan ingkang duwa lawan pun kakang wekasan pun kakang tiba kalenggak Kresna wis aku trimo mopo yen ngono pancen dudu ginaris panguwasaning dewa aku entuk wahyu ning ratu ora apa-apa ning tak jaluk peranganing pun kakang apa dene Siadi apa dene loro ireng ing kedurungan wahyu ning ratu coba Siadi njajalo kok ora Bu nggih pangraos kula kok mboten sekeca. Lho tegese. Kula menawi mboten jajal ki mawon dos pundi? Lho aja dijajal sik. Dijajal sik. Nanging mboten sekeca. Lah terus sampun kula mboten ki mawon. Lho Siadi mengko ora entuk Wahyu Ratu, mboten pikantuk Wahyu Ratu mboten menapa-menapa. Mengke menawi kula wantun jajal, tentu kula dawah. Kok Siadi iso mesthekke? Sampun to kula ngertos. Sebabe apa panjenengan mboten preso inggih mboten sanyuwun preso. Kula ngertos. Lah terus Sembadra ana apa Kakang? Coba kowe lungguh Sela Gilang kae. Mbok menawa Siadi pinesthi entuk kanugrahan baboning Nalendra, ora entuk wahyu ning ratu, ning watone entuk baboning ratu wis padha wae Sembadra. Nyuwun pangestu ya Kakang. Ya. Wah, pancen ketrimane wong urip ki dhewe-dhewe Kresna. Pancen trimane wong urip ki dhewe-dhewe. Nadyan pun kakang kuwi dadi talendra nanging uripku ora patek ketrima karo panguwasaning dewa. Ning nyatane Sembadra, adiku wadon iso lungguh ning Sela Gilang. Wah, cetha yen to Sembadra bakal entuk wahyu baboning ratu. Inggih Kakang Prabu. Ning sing sabar to ora usah bengok-bengok wong gayo wahyu kok kaya tawa obat. Obat dengkul mlocot ora. Ratu kok padange tawa obat. Mboten sah bengok-bengok. Sembadra apa Kakang piye rasane aku gumun ana ratu ana watu kok empuk lho piye piye kuwi ana watu empuk piye nyatanipun ingkang dipun raosaken Sembadra kados mekaten kok empuk watune empuk Kakang ora atos kaya watu-watu lumrah malah iki kok kaya ana daya mbah aku ora weruh nggonku lungguh ning watu kok kaya kenceng banget kaya ana sing nyikep tur aku marahi kepenak nggonku mapano ning kene wah lha dan pancen wong wadon ketrima tenan Sembadra iki ketrima tenan Sembadra iki Kakang Prabu
menika wonten pasarian kok bengak-bengok. Yo yo yo. Sampun to, Kendel. Sembadra ketrima ya wis ketrima. Pokoke kula lan panjenengan niku melu bungah. Sembadra iso ketrima uripe entuk baboning ratu. Sampun remen. Yo yo. Ora usah bengok-bengok. Yo. Nek mayite do tangi piye? Oh, aja-aja. Aku wedi aku wedi aku. Lah nggih sampun kok. Senengane kok bengok-bengok. Wong ning pasaryan kok sak penake dhewe ora. Wis mapan Sembadra. Wis Kakang, wis kepenak nggonku mancing. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Koko Prabu. Nggih. Wahyu sampun mandhap. Lho. Wahyu wis mudhun, sampun Koko Prabu. Lah terus petungane piye? Kula sampun ginaris pikantuk reksakaning rat. Reksakaning kati piye? Wahyu patih, tegesipun turun kula benjang mboten dados nalindra nanging turuning Nata Ndarawati benjang. Ingkang nyambung sejarahipun patih wonten ing nuswa Jawi. Lah terus kados ingkang sampun paduka ngendikaken Sembadra pikantuk baboning ratu wimbaning rat. Waduh syukur syukur Kresna syukur. Baboning ratu wayu patih. Ah tegese. Tegese aku entuk wayu ning ratu, mboten Koko Prabu. Lho. Lah aku entuk apa? Koko Prabu pikantuk yuwana ning rat. Tegese Wahyu Wadat. Aku entuk Wahyu Wadat. Inggih kasinggihan mekaten. Panjenengan mboten kenging sesenggolan malih kalian wanita kejawi namung Kakang Mbok Irawati. Waduh. Wah. Monggo aku wis ninggahke loro. Tetep mboten kenging namung Kakang Mbok Ayu Irawati. Lah terus terus aku tak takon, wahyu ning ratu nendi? Wahyu ning ratu nendi? Koko Prabu kalian kula nilar papan mriki sawetawis. Ngopo? Monggo to. Yo. Pundang Kanjeng langit kelap-lapaton. Alir kincang ing risang mawe gandrung. Sejati Kang Pranyoto sang Dyayu loro ireng pinangku dening Sang Permadi. Anginipun mawi aji panglemunan mila dhateng nama kalamun boten kasat meripat dangu sangsaning dangu kaprawasa ing nafsu. Wekasan udar Kang aji panglemunan saya dangu saya ketawis gemermeng Sang Permadi angrurum sang Dyayu loro ireng. Jeji mating tilam sari. Sawang purnomo cahyamu warna sekamandian liringmu pandam kamarutan sumbu gua nuju promo tetek mundur rangkuk Kakang Mbok, Kakang Mbok opo rakroso yen to tak kangeni pirang-pirang dino iki dino samengko wis kelakon penjangkaku kelawan ketemu karo Kakang Mbok. Kakang aneng demit Kakang aku wega Kakang. Aku takon karo Kresna Gage Wangsulana. Wahyu ning ratu tiba sapa? Siaden entuk Wahyu Patih, Wara Sembadra entuk baboning ratu, aku entuk Wahyu Wadat. Tak trimo ora apa-apa. Ning aku tak takon Wangsulana ben aku nari berditis. Wahyu ning ratu nendi?
Apa Wayu Ratu misah lawan Wayu Patih misah karo baboning ratu? Kakang, ngen sepasar ya neneng demit kakang. Kakang, mati aku kakang. Sembodra ning opo? Kowe tak tinggal ning sela gilang loko tadi mlayu-mlayu. Kowe bengok-bengok, kowe weden, kowe gila ning opo? Kakang, kakang. Ora nyono jebul nggonku lungguh ning watu mau dipangku demit. Dipangku wujuding setan. Lho. Dipangku demit piye? Dipangku demit kakang bareng kakang sak karo ninggal Astana Gadamadana. Demite ngungrum karo aku kakang. Aku wedi kakang. Iblis lanet mbebeto atine para dewa kepan karepe dhewe. Ngopo? Ngopo-ngopo piye? Sok meneh iki mbok rasok tumbak cucukan. Wong wedok iki nek tumbak cucukan arep ayu disengit wong akeh. Aku ora tumbak cucukan. Lah kowe ngopo ngandake yen ana demit? Wong ngono tenan kok. Rupane piye? Medeni ora? Demite bagus. Lah demit kok bagus iki demit apa coba? Pilos apa piye? Wo lah iki engko nek nganti dadian apa-apa, eneng apa-apa lak salahke kowe lho lara ireng. Kowe ngerti to pambegane dulurmu tuwa Mandura. Nek ngamuk kaya ngono kae, nek nganti demit iki diajar, sedulure demit-demit ki engko do ora trima, kowe lho sing tanggung jawab. Aku diseneni meneh. Aku tak bali wae. Senan-seneni ning dalan senan-seneni. Kok iki ngeyel wong wedok taren sik ora kok tumindak kaya ngono. Nuwun Mandura nek duka kok ora nyawang pasuryane sapa waton diajar dipolong gantang. Eneng apa, Pak? Ndaramu Baladewa kae piye kae? Ndaramu Permadi diajar kaya ngono. Gong. Ndara Baladewa ngajar Ndara Permadi. Sapa? Ndara Baladewa ngajar Ndara Permadi. Lho. Nang ndi? Galu nang kono. Kowe apa aku sing misah? Aku wae, Truk. Tanggone olahraga tantange Baladewa parat. Dongak-dongake tabrak otrek. Sirahe wong tuwa nggo pancatan. Menungso. Bagong nek dikongkon ya demenake, ning mesti gawe sengsaraning sedulur soalé. Bebeto karo adine Baladewa. Kulata jaya lara ireng nyatiku. Lah dadi kowe bebeto, Pat. Lho, iki ning demit matane gedhe, matamu kowe. Lho iki. Lho iki. Lho, Bagong lho iki. Culke ora? Culke ora? Ora to culke. Ndaraku cilik lara, babak kilut. Iya. Anu babak kulite putung balunge ijole Prabu Baladewa. Culke ora? Ora tok culke aku mlayu ning Saptarga tak kandhake Ndara Brata Simping. Ae nesu ning klera-kleru. Wektune selak entek ora ndang rampung-rampung. Brata Sena, Brata Sena. Remo kowe. Lho, aku ora wedi. Weh, Truk, yo, dandan aja, Truk, yo. Dandake tenan, yo. Piye sih iso misah ora? Ora e.
Aku mau amuni armisa. Wes ben. Ben mari bebeto karo adikku lara ireng. Hukumane ya kaya ngene iki balat. Kuwi mergo saka nggonmu tumbak cucukan dadine kaya ngono kuwi. Ya iki demite demit kok kaya ngono. Ora di ngonoke. Ngerti aku ya ngono. Bagong. Koko Prabu? Nggih. Dipun keluari. Menika Permadi. Lho, Permadi oh nggih. Nggih. Permadi tenan, nggih. Weh lah dalah. Menika sampun pinanggih. Ketemu piye? Ingkang pikantuk wahyu ning ratu mboten sanes kejawi namung Permadi. Lho kok sik. Permadi kok entuk wahyu ratu iki Permadi iki iki mau ning Astana Gadamadana. Kaka Prabu lenggah sela dipun jongkongaken menika ingkang jongkongaken sanes ingkang Mbah Reksa. Lah sapa? Lah inggih Permadi. Wong sing dikarepke lungguh ning sela menika mboten kok kula kaliyan panjenengan ning lara ireng. Wah, setan lho. Woi, Permadi ngono sing ngakon sapa? Permadi, wonten dawuh. Sing ngakon sapa? Ingkang dawuhi Kakang Semar. Wah, Semar iki wong tuwa kok ya akali kok ya werna-werna to. Piye, ora trimo karo bapakku opo piye? Ora, ora apa-apa, ora apa-apa. Ora trimo tak kandhake saiki. Mar Petrus sangkeme. Gene ro Semar e wedi kok. Sapa-sapa diamuk, sapa-sapa diamuk. Piye karepe ha blegegek blegegek jengkulmu mlocot Bagong aneh-aneh ra yo yo Kresna yen pancen kaya mengkono aku ora apa-apa Permadi yo Turas Mandura Permadi iki putrane Bibi Kunti Kalibroto Kaka Prabu Pasing ya Wah, Sumorot Pasuryaning Yayi Widowati, Manjing Putri Mandura Jawa Dalok kirangan legane ngatiku. Ya, wah, Dalok Kresna. Yayi Prabu, Sembadra ilang, ana regemeng-regemeng ireng nyaut para Sembadra. Kresna tututana. Kowe ingkang bisa ngamban dari Gantara, adimu Sembadra Tututana. Nadyan kula saged ngamban dari Gantara, nanging kula mboten saged nututi dhateng ingkang nyidra Sembadra menika. Asbabe menika menawi mboten dipun ginaken ngamawi sayembara mboten saged. Sayembara piye? Kok ora bola atur ngendika? Yo, ngendika piye? Aku matur piye? Sopo sing iso ngrebut Sembadra nek wadon tak dadekake sedulur nek lanang tak rabekke. Apa kudu ngono? Sampun to? Pilih kelangan adi apa pilih muni ngono? Eh, Gendan. Yo, Petro, Nun. Bagong, Nun. Seksenono, moh. Petro Seksenono. Nggih, nggih, nggih. Yo, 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 yo. Bola dewa ngucapke sumpah. Sapa sing rebut-rebut adiku lara ireng bali marang papan kene. Nek wadon tak dadekake sedulur lanang tak daupke karo lara ireng. Wah, ngapusi we. Kula ngapusi napa? Wah, kowe iki pancen wong pinter kowe iki. Kowe pancen wong licik, kowe wong pinter kowe. Permadi klepat tanpa pamit. Ha nggih, mbok menawi namung kodratipun mekaten kedah lemah kok, Prabu. Hmm.
maling aku no aku balik no aku balik no ora bakal tak balik ke ora bakal tiba ning pada suri nanging kue bakal tiba ning kasur babut kue bakal winengku garwa nalindring tawang gantungan ya kui Prabu Godoyitmo. Ojo kuatir, kowe mesti bakal tak jawab. Ya ampun. Alah-alah. Prabu Godoyitmo. Iye. Serius. Serius apa? Tenan kowe arep ngrabi karo aku. Iya. Lahir batin. Lahir batin. Ora gelo. Ora. Aku jane yo gelem. Aku isine. Koe gelem? Gelem. Nggo ngopo aku prawan sak suwene. Nek wis ana sing mengku garwa yo bagaimana lah tak serahkan kesucianku kepadamu. Bali ana ing tawang gantungan. Ning medun se. Lho, areng apa? Aku kepoyo. Yo medun. Medun, medun. Landing. Aduh. Kowe aja noleh yo. Ora. Mergo aku isin. Yo. Aku arep wong ayu nek nguyung adek. Lho. Mergane ngopo? Mergane kempolku gegeden. Nanti aku nak ndodok ora iso ngadeg. Yo yo. Wis urung. Wis gak noleh. Sawangan pasuryanku Prabu Godoyitmo. Yo, wah edan. Wah, Sembadra. Wah, hei. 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 Iki mau sing tak tolong Sembadra kok dadi menungso kaya ngene piye? Aku padamu. Hei, Sora Sudi. Hei, Sora. Aku padamu. Hei, Sora, wegah kowe menungso apa kowe? Sopo Rumiyun Satru yang cibuk cangkiran samriko mapan wonten yang kendali soto miturut kabar Gusti Kula Sinuwun Prabu Rama Wijaya sampun tumimbal lenggah wonten yang kasuwargan paduka Gusti Kula ingkang sinuwun monggo kula sinampi lan pakaryan ngreksa dhateng Sang Hyang Wisnu keparang boten keparang kula suwita dhateng panjenengan Anoman iki nami kula pun senggone nggih pun Anoman kowe tak tampa nggon musuhe ta marang nata ing Darawati. Nanging waton kowe iso nyingkirke sukmane dosa muka ya Godoyitmo. Kula tri lenggah kula piyambak diwuji. Madangi jagat tuk mungup-mungup sak pucak ing wukir marbak bangsu mirat keneng soroting suryo megolan gunung gunung gudbah
lapor bahwa sejati sampun tumedhak. Yo. Malah samangke kula pikantuk abdi enggal nggih menika pun Mayangkara nggih pun Anoman. Yo, pun Kakang Mayu bagi sing jumbur. Mugi-mugi dayaning wahyu sageta paring daya dhateng sinten kemawon. Saengga saged manjalma gesang ayem tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mboten manggalan setunggal menapa. Lan paripurnaning cariyos menika Kakang Semar, sumangga Kakang kula sumanggaken. Matur sembah nuwun. Kula ingkang dipun maringi kalodhangan sepados munjuk atur. Sejatosipun wonten cariyos sedalu menika ngemu momot piwucal, piwucal luhur gumantung sedaya anggenipun samini dipriksa dhateng lelampahan menika. Monggo salebeting cariyos dalu menika ingkang sae dipun pendhet, ingkang awon dipun bucal, ingkang tebih. Menawi menika dipun tindaken, mugi-mugi menapa ing sampun panjenengan lampahi sarana bucal ingkang awon tindaken ingkang sae menika sakmangke saged cinaket dening panguwasaning dat kamurweng dat sura sudra jan kang rat suwah brasta tekaping ulah darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih. Kula menika wakilipun para kadang-kadang kula sedayanipun tebih saking Ayogyakarta menawi wonten lepat anggen kula ngaturaken pasugatan. Nyuwun samudra pangaksami, mugi-mugi langgeng lestari anggenipun sami manjing dados pasderekan diten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.